Cuma kan apa sih nih? Sarana kene lho. Antek nang ngene. Nang aku jalan pakai linjut. Aku enak. Gimana? Katen. Aku golek. Ayo, Pak. Botrok kuwi lho, Pak. Botroke kira-kira. Bener kan? Heeh. Di panas kan? Tinggal amat. Uangmu kok uang bayar tadi? Ayo kok. Banyak. Itu yang kelas dulu kok. Iya, Bayar. banyak. Jiwa kuwi. Kuwi apa? Kayak gedang. Banyak. Botok aja. Bungkus. Entek nang dulu. Uangmu paruh. Entek ke rompa. Paruhan. Paruhan. Coba. Yang iki loro to? Tok. Aku kemang yo nganggo sambel, sambel alah dan bening sih. Dan bening. Sambel. Har. Paruh. Kita kan ndak. Agak gede man. Dasmu. Ayo. Ndasmu. Oh, si ndasmu kuwi. Dia dase. Entek gragepan. Lah kuwi kurupane ten. Lagi. Ora kedat aku untuk Kuwi anone sambel anu ora kesal-kesal. Udah tekan ibu oh. penting nganggo sambel bawang. Nganggo sambel bawang. Sedhereke nganggo sambel bawang. Lagi Aku nganggo sambel. gawe anu sambel. Apa? Iya. Ana Sambel sambel. kuwi. Ana sambel. Ndek mambu dengi iki padha Dari tuku nasi sridik iki ayo dhewe apa? Urange. Ora Heeh, nang mangan itu kok. Itu apa? Sedek ini di Bagus. nggo ngoseng anu kacang karo tempe tak kasih supri kabeh sewajan. Kenapa? Aku wis terakhir. Enak sambel. Iya dia. Uji wis ora gelem wis drukne supri kabeh. Wis. Anu wis Jangan ning sewajan. Tempe, urang, kacang. Iwan cacing. Ya karo tempe. Cari bapakane lho. syukuran anu. Itu mana Sumbang? Endi? Boleh hari pentol. Oh, alah. Gimana beda? Cukup tereng, Bang. Mangga sunat teh. Berau. Mana? Kowe nyumbang. Ayo. Kowe nyumbang. Ora harus nyumbang tempe surate. Sunate anake kae. Arep nanti dah. Ora nate nyumbang. Sopo? Pentol. Aku disumbang kae, tapi wis tak balekke sunat kuwi. Pentol ning oleh. Umi ireng. Anu mene loro. Siji umi putih, siji umi ireng. Putih umi ireng. Iki Ada Umi ireng siji awake tuku lanang ngarep malu. Kayak wengi-wengi. wengi wong wis gedhe. Nangis tekatan nebang kalih. Itu banjir gemedak. Itu lah nyawat kewalan. Aku jangan golek bak pau, dia senengane bak pau. Ora gelem Karo makan. bapakne. Nggih. Si Taka deh. Nanti puji. Regan mambunge ya agak golek nang kaki. Kaki. Barisaan Jadi babu. Wis bar aku nyampe lumayan. Omongnya mana? Kae lho rane kan. Tapi tangan kabeh. Ya putih. orang turunan, orang nek turunan nih. Lah, Sing siji kupinge tegak, siji kupinge dawa. Jadi menurut doanya mrene. lah. Nurut bapakne tindak kupinge. Ora, Ngaplek. Lah, omong tindak. Ngaplek. Oh. anu Bur. bur. Lah kuwi tene. Ora mung mikire. Nggih. Har. Aku mangke madang lho, Dik. Bar kok masjid. Keluwen lah. Keluwen aku taman. Ini jam ada. Nggih, Ya lek madang ketengah nyang. Padha mainan. Wong anu. Apa setengah? Ayo pur madang. Kowe Kalau kok tanya aten karo suhar kelir. Kelire tenan aku ngono. kowe sing kok anu jam madang ten.
Ya wis nek tak tugele lek Mas. Kayak setengah ae. Sepeda iki ora doyan nek nangis aku. Aku diris-diris. Mas sepedamu Pedes nyambi. lho. Apa ya? Nggih. Pedes. Tombol sawah. Kan gue nyambeli lahir barang ini. Enak. Bikin cilik-cilik tadi, tombok cilik-cilik. Jumur Tombol nih. bayu. Oh, cilik-cilik apa? Gede. Campur. Nah, sing cilik-cilik buat gede. Gede kan. Ora ning gede ning cilik. Sing ijo kene mau abang nomor loro. Ya kae mang ora tak tek nang. Jadi abang ini. Tak Itu abang itu pek. Ya ben iki bareng arep ngoceng tempe karo kakek tak kuwek kabeh ning gede-gede. Penak niraga. Ya iya anu niku lho sing ijo ke aja anu sing ijo Jenengan ae. ya, Ben? Oke, pirang-pirang kuwi teh. Ya sing abang. Oke. Rikil Kasih nih. Ora imbang pas. Ora setengah. iki berasanya lho. Iya. Kayak dulu kan menang anu. Lho kan Kadang demi rubuh menang ke. ora rubuh. Lah iki kurang ngerti udan gede ke meneh kebo. Tuwa. Yo mepe, tuwa kabeh. Tapi nek dipususi Utek putih yang kula niku. Karena ambruk tadi. Kae ya. bulu. Lah iki ke ora bulu kok. Hmm? Kon kakek ke uang barang kan biyen yo berarti kene.